pringis nyapa to, Dal? Pertamaan iki yo anget. Bareng sewe kok panas iki. Wah, ora ngajar diwe presker. Matane. Jarine sirahmu adem, kanca-kanca ki paham ngono lho. Kanca-kanca Satria Wasis sing dipun pangarsa sinten, Pak? Bapak Min Piat. Jenenganipun Bapak Min. Kersane paham kanca-kanca lah ngene lho diganjri ngene lho wong kok ora pengalaman. Nah. Unta dewa asli. Piye nek ngomong? Kyai Werkudara. Oh ngene iki bunta dewa. Kok mung unta Kyai Werkudara terus arek nyapa? Ya ora apa-apa. Pripun nek pun ngeten pun kita Saya gagak. Niki pesenane Pak Saka tok. Lho, nggih to? Alah kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal niku. Niki kan kaya cok bakal to. Nggih. Cok bakal iki ndoke siji lho. Lah ndokmu. Loro. Ya geceken sitok to. Neng alhamdulillah mondol wau nggih kula diwelingi kali Pak Sakat. Mondol mboten entuk mulih. Alhamdulillah. Gak oleh mulih. Kowe mesinar dipek anak angkat utawa paling tidak dijejerno karo Mas Manten supaya engko oleh warisan saka Pak Sakat. Mboten kok. Arep apa to Mas? Ajeng ngecek geni. Ora iku rencekno kowe. Ya ora oleh nesu, wong ki ya ora oleh nesu. Sampeyan kok nyepelekne Mas Mondol to Mas Agung. Nyepelekne. Mondol niku ndagel namung sampeyan. Sampeyan Sampeyan lak gak ngerti sejatine sapa. Sejatine sinten iki? Mondol dulurane sugih-sugih Mas. Pak Liye treke papat, tokone loro, sawahe 5 hektar. Yo, Pak Dene, tokone loro, sawahe 5 hektar, treke papat. Ora sombong aku. Pak Liye sugih, Pak Dene sugih. Rencana Mas. Nggih. Tahun ngarep sing arep dilebokne sugihan nggih cah niki. Kok dilebokno sugihan? Bapak Binjar. Mustiko Tuban. Apik lakone. Dene Raden Wiratmoyo dalu mangke kadindakaken dening Ki Agung Budi Dewantara. Gagah gedhe dhuwur